Mutiara Nada, Ijo Production, HN Audio. Matur sembah nuwun Pak. Senggakipun to Bapak, kesanipun regeng. Monggo Pak, senggak. Sampun niki mau nembe awal lho. Nembe awal. Sampun wah luar biasa. Alhamdulillah. Pendudukipun budaya sanget. Masih setunggal lagu dereng cekap pun dipun paringi berkah. Nggih. Sembah nyuwun Pak, berkahipun mugi-mugi lancar rezekinipun. Menika nyuwun tembang napa Mas Ali? Kalau wau pepele, nggih mangke dipun mantos nggih. Monggo dipun bacotaken. Gledang gledang gawe teko prayoga Pro Multimedia HR Audio. aku ngenteni tekan
kesupen. Niku yo penyakit to ya niku penyakit lali ki angel kambanane. Ora kelingan. Nggih, wong lali ora kelingan. Monggo. Kledang kledang ae aku pranyata HR Audio Ijo Pro Multimedia. Kayang saestu lho, nggih. Lumantar Mutiara Nada. Mriki kathah sing saged nyanyi Mas Ari nggih. Nggih, mangke kathah mangke, nggih. Mangke disepil setunggal nggih, mangke setunggal pokok setunggal. Mangke wonten wancinipun. Monggo dipun telasaken diajeng. Pacaane sareng asri coba Aji tuging panuwun pinarak langkung rumiyin nggih. Menika sembah nuwun Campur Sari Mutiara Nada. Monggo.
sangkepe Rayakan ditambah salat sunane aja sembrono iku perintah agama Elinono ning donya mong sedena sabar lan tangan pasrah sing kuasa yen kepareng besok munggah swarga la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wis wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake ngaten wis kepadhan wayahe sampeyan netepi wajib dawuhe pangeran salat dadi cagake agama limang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan silaturahmi luwih sampurna yen berjamaah Subur lan nyata salat saya dinatake tindak Sip lan isa sangkepe Rayakan ditambah salat sunane aja sembrono iku perintah agama Elinono ning donya mong sedena sabar lan tangan pasrah sing kuasa yen kepareng besok munggah swarga Aje. Pepeling sampun Pepeling sampun katur. kabeh atur. Bacotke Mbak Via. Aku kang setyo satu kowe piye nganti saiki Menika doa terbaik kagem teman-teman kekali Mas Ari. Aji leres Mbak Via. Mugi dados keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Aji kados kala wau bawa dandang kula sida asih menawi diuncaki rong dina mboten rampung. Nggih intinipun mugi atut runtut reruntungan kados mimilan pituno. Nggih. Estu monggo.
Lestari pemeranipun temanten. Nah, ngoten. Doa terbaik kembali kepada yang mendoakan. Nggih. Amin. Satu lagu sejuta arti ngoten Sejuta Mas arti Niki. leres. Kagem temanten kekalih. Monggo. Mugi antuk berkahing wiki HR Audio Ijo Pro Multimedia. Nggih, sami senggak ngoten lho, Pak. Anjir, Bapak. Napa sajake ngantuk? Wah, mbok pilih ngesakan tembang napa niki? Monggo, mangke dawuh. Meja sisih. Meja Pundi setunggal. nika, Menika ler. Oh, ler J, piyambak. ler mriko, kidul Ler mriko. piyambak. Jenengan apa pun bingung? Lah nggih niki bingung. Ngersakaken tembang napa, Pak? Meja satu niki. Nah, ngoten lho. Perahu anyar. Lah nggih Pakai ngoten lho. dirantos, Nyuwun ngoten. Ngoten. Syukur bagi nggih nek purun. Nah, berkah. Nah, Nggih. purun nyanyi teng mriki. Nah, Lah, ngoten. Nggih. Wong niki disyuting mungkin saged jenengan pirsani. J, wonten YouTube saged Nah. nggih, J. Monggo. Pripun? Izin. Isin. Apa anu? Ora sangu apa piye? Oh no. Mboten monggo. Lali wis. Lali. Lambat tapi datang tenan lali tenan ngono Lah, lho. nggih. Sing Radioning dieling-eling Mas wae. Parmo ki ya wis. J kelingan nang Muncul. omahe lho marai iki. Sing ngene Jane iki mboten mulai, lali Pak Mas. MC. Pripun? Lah nyapa? Padatan nek mantan anyar ki karek ngeses. Lah dalah, J. Ya ngono to. Agak pirang dino to niki jane iki? Alah. Datang Oh, ya tebel wis. jerek kok. Rada kawak. Jano. Alah muga-muga nggih nular kae lho. Ngono. Wis ki.
Janda Samburi saestu. kabeh iki lho dagangan Lagi mirsani aurane wis beda dhewe pokoke. Aku besok nek mantan anyar ora ngono kuwi. Lah pripun? Terus piye? Ya tak gawe banter. Nah ngono, balapke no. Alah janoke. Cih monggo diajeng. Mugianto rekane Aji kalau wis tuker lakon kagem kagem temanten. Ada. Lomantar mutiara nada HR Audio Ijo Pro Multimedia duging panduan mangga. Tresnanipun sampun imbang. Cih. Mbak Manten kalian Mas Manten. Kalau wanginipun jumangkah gandengan terus lho, Cih. Alhamdulillah. Romantis ya, romantis. Sami kali Mbak Via nggih ngoten ngono lho. Liane obat nyamuk monggo. Cih, obat nyamuk, Cih. Nggih. Selamat berbahagia Mas Manten dan Mbak Manten nggih. Semoga cepat mendapat momongan. Amin ya robbal alamin. Monggo. Monggo Mas katresnanmu bebas hati lan bisa sudok lan rasaku tak korbanake simolan
niki saking Bapak Ibu Alhamdulillah. sing wonten ngandhap nggih kersa senggak nggih. Enggak nggih saged lho, J. Nggih. Sugeng rawuh kantumen rawuh Mas Yanto, Mas Mas Jai, Yanto. Mas Eko, Mas lan ugi Jai. para kanca sedaya, J. Sekecakaken Nggih, rumiyin. sekecakaken anggen dipun lenggahan. J. Jenengan apa nggih? J. Mas, tangga dhewe. Alhamdulillah, J. Nggih, tasih sederek Mas Haris. Insyaallah, Insyaallah J. nggih. Monggo. Luar biasa. Mongko Mas katresnanmu Aji, pamundutan saking Sip, Mas Oceng diajak Ana Aura Lumanar Mutiara Nada, monggo. Wanatya ayu utama ngambar arom ing kusuma mulat langlang pronto agawe sesaming nolong. Esemulir kait ngadu, lintri-lintri nyawa esemu. Dasar lancir kuning, hanggukah rasa tresnaku. Ngambar tan kutimo datang memanisi sakar mekar lan melati rinunci datan kinelon takkan tianding saged katresnan. Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Andai engkau tahu rembulan kang sumunar nyakseni tresna kantu dan ana liya mung sira sayangku. Mutiara Nada. Mutiara Nada. Bapak Rimna semangat di depan sana. Halo Pak. Gambar dan ku
Mas Gun, mboten senggak to Mas Gun? Hae Mas. Hae mboten lho. Nah, Nggih. ngoten. Kersanipun regeng. Nggih. Monggo lo joget mriki lho Monggo, Pak. Pak Limas. Mboten napa-napa lho. Monggo. Langga angsal to. Nah, angsal Langga saking angsal Bapak Darni lho. pun dipun siapi tempat ingkang wiyar, nggih. Nggih. Lah Ya. kok delik. Sabda padi Ada. Sembah nuwun. Iya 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 iya. Nah, tambah Pak satu Limas, lagi. nggih. Loh, Aja mundur sik ngono lho. Lah dereng telas lho Pak. Dereng telas. Lah niku namung lewat mawon Pak. Pencane Pak. Pripun Pak Limas? Nah, ngoten lho. Ngeten. Jos nggih, Mutiara Nada. Jos nggih. Monggo diajeng Putri Kejora. Dereng telas to Mas. Pun telas apa dereng? Pun apa dereng niku wau Pak? Pun telas apa dereng? Oh dereng. Oh nggih. Napa sampun mundur? Oh nggih. Mriki Oh, meneh. nggih. Pripun jaranan? Oh nggih. Nah, tambah satu lagi. Oh minyak to Mas. Nggih, kagem Pak Limas. Sik, ayo. Kok iya Wong loro seragame padha joget bareng. Nggih. Lho, kok Monggo. adep-adepan kaya wong arep gelut. Heeh, tak kelasne nggih Mas. Nggih, monggo. Sabda padi tereta berseramu setia sisiku mogi Gusti nglilani tresnaku bakin mawa mati. Nah, ngono lho. Lho, penak to. Nggih. Joget sediluk. Ijo Pro Multimedia. Monggo diajak via AR Lumantar Mutiara Mutiara Nada. Nada. Satu teman kembali Mutiara Nada HR Audio Ijo Pro Multimedia. Ayo Pak, joget Pak yang di luar. Dan dosis
Bapak Darni kakak menggugati nggih sembah nuwun. Oh, oh. Mutiara Nada. Ijo Pro Multimedia. Alhamdulillah tambah sak tumpuk melih permintaan.
suwun sampun ana ngancaline saben dina Mutiara Nada HR Audio Ijo Pro Multimedia Ijo Production lagi Wasik cintaku bonge sampun le nesu nesu kabeh iki rasa tata nganggo macucu emanan paras bagusmu ndak beda karo atimu rungono tembang manisku ayo mas ayo Duh sayang ngapunten saestu yang dereng saged nuruti apa karepku tapi aja sumelang ana dina liyane kabeh tak usahane mbuh kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah aku akan setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancanine saben dina lagi Mutiara Nada Ijo Production Pak Linmas Pak Satlinmas goyang ya cintaku mbangge sampun leh nesu nesu kabeh iki rasa tata nganggo macucu emanan paras bagusmu ndak beda karo atimu rungono tembang manisku iya aduh sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepku tapi aja sumelang ana dina liyane kabeh tak usahane mbuh kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancaline saben dina sabar sudah Sabar kalau saking Mas Hadi nggih sangkek katahe nggih Pak nggih antri nggih Pak sekedap malih sing gedhe banget
Hayeng nggih Bapak. Wah, Pol. Alhamdulillah. Hayenge, Pol. Nggih, pun kesupen lho. Mangke nek kagungan hajat nimbali mutiara Nimbali, nada. nggih. Murah meriah, Pak. Alhamdulillah mangga. Tang mriki gur nambahi bensin tok namung. Nggih, mangga. Nambahi jel bensin tok. Saestu. Nggih, saestu. Mendah kaya itu sida rik lanang dika kadya kaya mulya jor lair putri Sulistya terus bisa nyemara dika gawe sono mutiara nada monggo goyang HR Audio. Ijo Pro Multimedia. penak mas. Sing gedhe banget rambut kang mas pepujanku sejantung hatiku sambungku mong banci dalu ngrupit dosaremu garwamu kang mas kang mrati sakti ngeri lestarine kang ono ingkang jarwe nyamong hakikate aku mung mbayangke ramo ing atiku iki jerbajan nyelingi ngecah telu iki yen to pancen sida dadi cakelu tak ganti dikotor mati mendah boyo yen to sida urip kanan dika kadya terus lahir putri Sulistya terus bisa nyumara diko kawe senanta sambung wanci dalu sambung Aja sembah nuwun Minangkani diajen panyuwun anak matur aura. sembah nuwun. Aja, Mas Manten, permintaan teman-teman naik, monggo. Mas Manten untuk permintaan dari teman-teman suruh naik. Lungging mekar lan semi puspita ing taman sari manglung manungsa wangi kalawan wulan dadari
kang suci lintang-lintang pancerono antari iksa api baik hayo sang rino kusuma wijaya Kubu Kasmoro pun ping 5 lho Mas. Mbak mau nyanyi? Boleh monggo. Spesial Mbak Manten. Ayo sini Mbak.
Alhamdulillah bukit berbunga. Ya, masukkan joget.
Mbah nuwun Bapak Linmas. Alhamdulillah. Ijo Pro Multimedia nggih. Spesial yang minta Mas Haris. Yang ya. request nggih monggo. Yang minta sinten? Monggo. Bolo-bolo semuanya nggih. Mutiara Nada. Ayo Mas. Cintaku hanya kamu, cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hangat, hangat kuku. Lihat pohon pisang, bila berdua hanya sekali. Itulah cintaku yang takkan mungkin terbagi-bagi. Cukup kamu saja, Kamu saja, kamu saja kamu saja. yang di hati. Oh, asik. Aku tetap setia, Tetap setia, tetap setia, tetap setia. sampai mati. Ayo, cintaku hanya kamu, cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hangat, hangat kuku. Aku berdandan hanya untuk kamu. Aku bersolek hanya untuk kamu, untuk kamu. Dari rambutku sampai ujung kaki, semua itu hanyalah milikmu, oh milikmu. Hati dan jantung milikmu, lahir dan batin cintaku, iya padamu. Asal cintaku hanya kamu, cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hangat, hangat kuku. Mutiara Nada. Mutiara keri keri keri.
alhamdulillah kenging panuwun diajeng anak Aura.